piye to? Bener. Jenengan numpak napa? Sepeda. Bener. Oh, nggih pun langsung ten panitia langsung mendekat mriki. dia. Pertanyaannya gini ku kok. Jujur pancene kok. Ora masalah. Wis bener. Timbangannya kok Pertanyaannya adalah bertele-tele. jenengan numpak napa? Sepeda. Bener, aku mau nyuruh kok. Betul, betul. Jujur. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Asmane sinten? Bu Nurwati. Saking pundi? Saking Jatisari. Ngriki wau kali sinten? Kali yogane, kali bapake. Hari jadi yang keberapa Jawa Timur? 80. Betul, langsung Teko. panitia iki satset buat ndang wis. Heeh. Monggo. Paring asma sinten? Sastro. Sinten, Pak? Sastro. Nah, betul durung. Lagi jeneng kok. Daleme pundi? Sangebel. Betul. Aku manut iki lho cah-cah iki lho. Ndak, Desa ngebel. Mriki wau nitih napa, Pak? Sepeda. Kali sinten? Mbah Lurah. Lurah. Iki Pak Padano karo Mbah Surati ae. Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu. Patriot proklamasi. Sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar Negara rakyat adil. makmur sentosa. Pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju. Yang bener kawin. Bener. Bener maju ya karo maju. Ayo maju Mas yo karo kene. Ayo maju. Maju. Dapat hadiah 1 buah Surati ngawur kok iso. di samping Bu Surati nggih wonten mriku. Monggo datang panitia, Pak. Oh, bintang kecil. Paring asma sinten, Mbah? Bu Sri daleme pundi? Jatisari. Bener. Sari mriki piyambak. Dereng Pak De, dereng. Derek Request sak menten niki lucu-lucune. Niku pun request, Mbak. Bintang Aku bintang kecil ae. kecil di Langit yang biru. Amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari. Jauh tinggi tempat kau berada. Tepuk tangan anak-anak. Ore. Nggih, monggo Monggo. saged mendhet hadiah wonten ngajeng. Iya. Batang sitok malah nyusul kae. Loh, Sapa kae? Wong kurang ajar. Lah kurang ajar piye to? Aku mbok tinggal akhirnya ngojek aku. Lah awakmu mau kondi. Kok Kondi. nganjuk? Lho kancane wis bareng teko kene sampean kok kari mergo ngojek. Aku ini nguyuh. Lah kok bablas to. Lah akhirnya iki lho Bapak. Lho salahmu ora ngomong mudhun ora omong. Iki lho jeng dalu Wilujeng macane. dalu, Ibu nggih. ngapunten iki lagi telat. Nggih mboten napa-napa. Ya acara apa yo? Taman kanak-kanak ini. Aja ngawur. Pembagian door prize dari Oh, panitia. nggih. Dari panitia menyediakan redor untuk Redor hotel door press. surprise. Nah, Aku linone redor iki lho marah. iki Ibunya. Kariwi. Sanesipun takoni ben paring akrab. asma sinten, Bu? Bu Nani, di dalam saking pundi? Ngadisari. Jati. Jatisari. Lo ngomong napa wae? Ngadisari ya awakmu. Kupingmu lho. Kupingmu kena mandel. Aja kuwi wonge teko. Bu Nani, pertanyaannya ini berhubungan dengan hari jadi Kabupaten Jawa Timur. Provinsi. Provinsi. Jawa Timur. Angger bar ditinggal kancane Yes, yo ngene ngene iki. iki mesti. Aku nek ndredeg niki aku mesti ngomongku kelower tok. Iya. Berhubungan dengan hari jadi Provinsi Jawa Timur, nggih Bu Nani. Anak sapi hubungannya Betul. Lah kok penak sik to, sik to. Sik. Sik. Hubungannya apa hari jadi ke-80 karo anak sapi? Lah kok sapi ki ora oleh manak ning Jawa Timur. Iya. Betul, betul kok. Bu, monggo. Monggo langsung Lagi ngomong. pendet sapine, monggo. Kok iso sapi ngawur Ya, kok hadiahe, hadiahe ngono. Tapi bener demi keberlangsungan hidup. Ya, Iya toh? ya, ya, Monggo Enggak Mas. angel-angel lho, sepuh-sepuh lho. Nah iki kan taman kanak-kanak. Iya. Nah iki